Ini iki lho guys, carane pasang keramik nih. Dipalu. Palu guys. Wis diplekno terus dipaloni. Palune iki ya ora palu besi, ya palu khusus nggo keramik guys iki. Khusus sih. Iki bahane kok karet iki, guys. Bahane kok karet. Bahane karet iki palune. Palune bahane kok karet. Ora percaya dijel Pak Dalang nyilah. Sediluk Pak Dalang. Ya. Nih. Iki kok karet iki bahane. Ora karet iso. Empuk iki. Gak apa-apa, karet iki bahane. Nek sirah banter lah rada. Rada paling boro ngelu lho. Bental. Bental, guys. Mantul. Iki bahane karet.